Enggak paham belas aku. Ini pokoknya entek aku tuku yo. Tidak dimak to pindah entek yang tuku e. Rai-rai molas melas iki maklek. Melas iki. Kita melas tok iki. Sore nek sing ora iki. Terending lah kon delok kancane. Lambaikan tangan, lambaikan tangan, lambaikan tangan. Rosik malian nek aku. Lambaikan Kameranya tangan. kok Ketoro filternya aja. Kamera iki. Iki jan orisinil lagi. Boleh Mas, boleh, Dul. Boleh nih, Pak Dul. Wis mangan nek. Buka. Punya yang buka. Lan. puasa. Wis. Awake udah cilik mangane lan. Cocok kan, cocok. Iki kolek iki. Yang dhisik ya. Bah iki obah mlayu iki kolek iki. Elingan aku. Pansinan. Ngene bahagia. Apa YouTube iki kok? Jadi pernah ya? Siapa ini? Ya, satu kamu dah. Sama lu apa? Ini siapa? Saya